Derek Pasuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gerja Kristen Jawa Purwantara, Tino Senenpon tanggal 6 likur Februari tahun 2004 li. Kula Pendeta Yahya Darto Brawita, ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci Ti iki. Ibrani siji ayat wolu tekan rolas, lan Kawaca ayat wolu tekan sanga kanthi jejer. Gusti Yesus, Raja kang panre atil. Kawaca saka lembaga Alkitab Indonesia, basa Jawa tang sewu sangang Nanging bab S putra, Gusti Yesus ngeniga, Pauka menika Allah, Pauka badhe jumeneng raja ing sakmi lami laminipun. PANGREH paduka menika atil. Patur komnika remen dateng perkawis-perkawis ingkang leres sarta sengit dateng juraka. Pramila Gusti Allah inggih Allah Paduka. Sampun miji paduka sarta ngurmati paduka ingkang datengaken kabingahan. Ngungkuli menapa ingkang kaparingaken dateng para mitra paduka. Kang rahayu Kang nampa sabda pangandikanipun Gusti lan ngistokake ing uripe. Hosiana. Amin. Para DEREK ing Kitab Ibrani SIJI KAMULIAN kaluhuran lan panguwaose Gusti Yesus katerangake salah sijine kanthi kalenggahan minangka raja. Anggone jumeneng raja ing salaminya. Bangrae adil remen dateng perkara ingkang leres sengit dateng duraka datengake kabingahan lan kalenggahan Gusti Yesus minangka ratu adil iki beda karo kalumrahan sing ana ing jaman kuno nalika raja senajan tumindak salah lan ora adil nanging tetep dibenerake Para sederek raja iku manungsa so lumrah ora beda karo pepadane manungsa so liyane. Nanging amarga kalungguhane nggawa kuwasa lan kawenangan gedhe kanggo netepake perkara sak Kerep dipapanake luwih tinimbang pepadane. Lan ing jaman kuno akeh bangsa sing gawe crita menawa rajane iku tedhak turune dewa. Dite ora ana sing salah, menawa ana sing salah ya tetep wae dianggep bener. Amarga ra, raja iku ora bisa salah. Ing jaman modern, senajan tetep ana kalungguhan raja, nanging kuwasane dipatesi. Wis ora kaya ngabehi kaya sadurunge. Wong wis sadar, kuwasa sing tetalese si ora bener lan ora adil. bakal mbebayani menawa ora ditata lan dikendaleni pihak Tadi nih, ngereh kaya diktator otoriter sing bener mung awake dhewe. Poros derek bangsa Indonesia wis nindakake pemilihan umum tanggal 14 Februari 2024 kepungkur. Nulat kalengahane Gusti Yesus kang jumbeneng minangka ratu adil. Semoga kita nyuwunke supaya sakkabingg tumindak sing curang. Salah, opo maneh ngelawan marang sing bener lan adil, Kaing kirake adoh, saka tata urip bebarengan sak bangsa. Para sing ngasta kalenggahan lan peperintahan anyar asil saka pemilihan umum iku, katimbalan ngereh kanthi atil Remen marang prekara sing lerus sengit dhateng Duraga lan datengake kabingahan ing tata urip rakyat. Amin Tuntunan Nyuraos Ing taun lu Indonesia oleh biji telung puluh papat ing daftar indeks korupsi Internasional. negara sing ora ana korupsi, bijine iku satus. Kening menapa bijine korupsi ing Indonesia tetep elek lan ngisini sini. Kaangka wis ana KPK, kamngka wis ana kejaksaan, polisi ana hakim lan sak pidurte. Ya iku angka telung puluh papat Kaangka yen apik ikuongngkae satus. Monggo panjenengan nyuraos. Lan kita bungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti, mugi para pangarsaning negara kaparingan raos ajrih dhateng Gusti menawi badhe tumindak ala, badhe tumindak korupsi lan nyelewengake panguwasa kang sampun dipun paringaken. Kaparing para pangar saning bangsa kaparing sih piwelas kangge mbelani rakyat kang ringkih sekeng lan katindhes dening golongan sing kuwasa. Kawula nyuwun awit saking sih piwelas paduka wonten ing asmanipun Gusti Yesus, ratu adil kang prabso. Amin. Para sederek mekaten mugi Gusti paring berkah dumateng kita ugi ing tata gesang sesar ing satengahing bangsa lan negara. Amin.